ngantuk sih, Bor. Ngantuk? Ya, pagi ya, Pak. Ini baiklah. Iya, kesel pagi banget kok. Turun lah, yang mau duit lah. Yaudah. Mimpi kambing, ngeri. Aku saking turu maning. Ya wis lah, aku mau turu maning. Apa kan lara? Ondel-ondel iki, mumpung iki. Kok iki kok goblok bae. Balik bae lah, ngono mimpi aneh. Ayo. Sampai ke lara. Ayo, pulang. Susah bener ngendi.